Awas, hati-hati karena musim kemarau adalah musim sakit demam 3 hari. Jadi bagi peternak yang mempunyai sapi harus hati-hati ketika sapinya demam, sapinya tidak mau makan, segera obati sapinya biar tidak sampai ambruk. Iki mangane sembarang durian. Kok dangkal-dangkal akeh jeneng ngono kok mapek tenan kok. 7 juta. 7,5. 7,5. Lanang wedok ini? Wedok. Wedok 7,5. Linggong. Linggong iki apa? Remoh arang sedulur. Arang dulur nek ya putih. Yo mangane. Iki mbok tanggal tuwa to. Iki drama asli sing golek iki. Pedet umur setahun sakit. Enggak dipakan nih. Semono kok ngono kokae. Apike sukete. Lah dipangan yo. Nek biasa wis ndes bos. Iya ora doyan mangan iki. Iki ujung untuk kabel jar, ora sehat. Ngarep ngecek to, Pak, ngecek sehat orane, panas orane kan mungkin iki didemok ini. Nah, biasane luwih hangat. Nek ora sehat. Karo kupinge rada ya beda. Ana sing anyep, ana sing panas banget kan itu. Biasanya anggar ngombe anget itu kuping anyep. Ya. Nanti anggar tahu sekut-sekut ini anget kok terbang ngombe. Ya. Ya muka-muka kek. Kandangnya bekas rumah. Ventilasi ini sing kurang angin-anginnya. Sudah. Ya wis padang sih sebentar. Angin-anginnya. Tak kali sing nyang nek paling yo mau wong kok ora mas sapi kok. Ayo omah wong dadi omah sapi kok. Wong ngalah. Pindah. Wong ngalah. Ayo ketok lho. Telu. Nek guru ora tambiang sik sembarang. Kak tangge-tangge iki ini pasien selanjutnya. Gini sinten Pak niki, Pak? Pak Jono. Pak Jono masih di kebunan yo. Ini di suruh minta disuntik biar sapinya, pedetnya ini mau makan lahap. Ini belum begitu lahap. Teng mriki pirang dinten niki, Pak? Nembe wingi, Pak. Oh, al wingi, agak wingi. Tumbasan pinten? Nggih. Nggih. 87. Nggih. 87 ya. Termasuk larang nggih, Pak? Larang iki. Regi sak niki emang ngeten iku nggih. Nggih. Larang. Nggih, segini. Nggih. Nek sak niku sak gedhe niku? Niki. Nggih. Niki lho ne. Nggih. Lone 11. 11 juta. Teng mriki pun pirang wulan? Kasal ulan ya, Pak. Kasal ulan nggih. Dereng di sate niki. Dereng. Ben gedhirin nggih. Nggih. Ben gedhirin. Wajeng di sate nek bodo besar. Nggih. Pokoke sing penting is gedhe, payu sesuk payu ya didol ngeten nggih. Lumayan. Iya, muka-muka ini kok mantun nggih, Pak? Iya.